Aduh, bagi kabarnya piye, Mbah? Apik, Bang. Iki jagung iki tak sapa ya, Mbah? Wah, ya teke bapakku kabeh. Kowe nek ngerti saka kulon ngetan rono karo kidul ngalor rono ki mbek pakmu. Berarti iki biyen pakmu iki lurah ya, Mbah? Yo ceritane, tapi aku rak menangi yo. Wah, ke memang jos kok, Mbah. Bengkokmu ku lho. Perang-perang hektar kok, Mbah. Lah tapi padha wae ora diwariske yo dinten pakmu kabeh. Wah. Pakmu jan kok saiki, Mbah. Nek iki degan tak sapa, Mbah? Yo saiki tak wong to, Lang. Wong maune tak pakmu wis entekke yo. Waduh, aku iki pengen degan, Mbah. Enak ya, Mbah. Yo wis menek wae tak wong ngono tedangkepe nyolong. Ya wis ora enek kancane wis lekaran ngene wae nonton wong-wong kae dodolan. Lah, Mbah. Kok wis tekan kene to, Mbah? Lah aku kan hebat to yang iso ning kono iso ning kene. Mau kok ora lewat kono aku ora ngerti to, Mbah. Kowe iki go ilmu apa? Yo ambles bumi. Wah. Stop. Nek ngene iki ra ono ngombene piye tong-tong ngene, Mbah? Memorimu ra nang. Yo kae to. Butuh-butuh mereka kan golek gesek. Mas, Mas. Mas. Nggih, Mas. Ajeng Pesen apa? Niki Mbah manune. Sugi ajeng ngombe kopi, es teh napa-napa, Mbah? Es teh wae. Oh, es teh. Nggih, kula es teh, Mbah. Nek kopi ngombene pahitan nang aja digolek iki. Oh, Masalah leres, nyontok. Mbah. Nggih, nggih. Urepe wis pahit kok ngombene legi. Nggih, kudune wong tuwa ya ngombene ya pahit to, Mbah. Nang es teh kalih nggih, Nang. Oh, nggih. Tenggornya nggih. Nggih. Wah, kok. Wong aku yo ora ngundang kowe, malah kowe teko dhewe yo. Enek wong udut rak dentoke. Mbah. Nah, sing mau bengkoke pakmu, bapakmu mau kuwi tak tebas kuwi, Mbah. Jagunge mau lho, Mbah. Ora apa-apa anggere kok bayar lho. Oh, ngono. Mbah nak ngene iki kowe dolan nang omahku, Mbah. Omahku kono lho, Mbah, Randon. Dolan rono. Lah ning kono rondo akeh. Wah, kathah, Mbah. Masalah aku nek golek rondo mesti anak siji. Wah, iki STE kok ora teko-teko wis ngelak kaya ngene, Mbah. Yo wis kae to diundang wonge to. Alah. Mbah, nak kesibukanmu ki napa, Mbah? Bukan apa nang dolan rono rene kok waringi ngene. Oh, ya mesti to anake lurah kok ya, Mbah. Mantan ora anak. Wah, mantan. Nuwun sewu, Mas. Niki Oke. ae. Wah, dia tengah. Wah, dia tengah. Ngapunten, Mbak. Kerja ora ngene aku nang. Kesandung ngisi salah. Go mereka mau Tak nang. ijol mulai nggih. Wong ora genah ya, Mbah.